Soko kalih. Pramila boten kanah tur kawula sugeng sonten sugeng awersani ngantos paripurnaning pasugatan. Sumangga. Thank you.
Oh,
kalau dua dua nasa kuning baru kamar sokan kum suan putri sokan sonten wonten ing sonten meniko saking keluarga agung putra bono kangge mangayu pemiyuk mugi mangayu bagi wontenipun adicara pengukuhan pajar Kota Kediri menika ngawontenaken pagelaran setunggal tari seni kuda kembang kembar 6 kasusul celeng sregi saha rampok barong pramila saking paguyuban Turangga Putra Bono ingkang miji saking Desa Sukoharjo ugi wonten Kecamatan Kayen Kidul ingkang dipun pandhegani saking janipun Bapak Sejati mugi-mugi keluarga agung Putra Bono anggenipun ngaturaken pasugatan wonten ing satu menika tansah saged dados jaminipun saya soho maringi hiburan dumateng sami masyarakat wonten desa Bangsongan ugi wonten Kecamatan Kayen Kidul. Para pemirsa mboten kathah hatur kawula sugeng amersani ngantos paripurna ing pasugatan. Sugeng sonten sugeng amersani. Simuga. Ayo kanca enggal ditata barise dicekel cambu aja nganti lirmu panggawe aku sing kawandu ya bijak bagus. Ing mriki para waraga putra bono lumaksana agita kita baris putra bono siap siaga Thank you.
Bocah.